Saiki tuman to. Lah iki lek gandungan nek kon rampokane sisa kok gaya dagel kabeh. Oh iya. Wis jelas awakmu barang sesuk ya iso ngropal jelas e. Jarak barongan. Wi Pon, tarenono ngene kabel iki Pon. Lah nyantol ning kepang kok nyantol ning jam ning tembok ayo. Wis ning kene tuwek wis dadi bobon aku tak nyelek. Cireng. Iki lek nemu lali iki lho piye? Nek munali lho Pon benakno Pon sing apik. Bongkot tenan iki kok sesuk. Sesuk ora budyak. Kabele katut kuwi lho bol dobol. Bocah kok. Pipi aja wong dikne dhisik. Tak talenane. Lah mangsaku iki padha menes e. Hei. Delogo. Iki kok kecethen kumat aku. Hei. Cekel lagi mikir. Ayo Pak. Wis gak apa-apa. Lho jane Pon iso mali kok gak Pon. Jaran nek nakal-nakal dipecut biasa ngono kuwi. Ah ngono kok ngulang-ulangane wis ora padha kono kene kok pagah bendo ae. Yo. Ayo taruh kepang loro ki lho. Ini zaman semono ki kepang mesti loro. Nek darane segel kepang loro. Zaman biyen. Ya zaman biyen. Heeh, jowonan. Ya. Wis siap, Bro? Wis siap, Bro? Wes? Ya. Piye? Sik, engko ning grinyak tak omongane engko tenang. Mbok omongi piye? Weruh kita ngene terus banyak dipangan nyak arep bejil gak ngajar. Ya kok tak omongane ya. Kuali lho bol. Iso pik bagai pecut ki lho. Yo. Mantep bol dobel. Atra-atra kendang rungokno. Iki soalnya dikontrol dia mati ki lho. Lah ngono atra-atra mandek kok pagah dituk. Pak Eko tukang jogo no kok ya. Kepake tumpak ana Bu. Tumpake ora dicangking ngono kok. Oh, dobel. Jempet tenan aku. Lah, ngono lho ditumpaki ngono. Jarang ngisi lho. Lho kepang kok dicangking lho. Terah jonjek. Kayak model apa ki lho?
Pengen dikabrok euro kesesudadi gitu. Gak joget lek tabane iki munyer ora nantang geluk. Mau celek dipilih aku belum pilih toh. Kok kudune caranya disi. Ora, kuwi mumpung mungkele. Mubeng siring ngono lho, mubeng siring yo. Ha. No. Hey ha. Hey. Dale. Ha. Hey. Da. Ya. Ya. La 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 la. Hey. No. Double. Sing dadi ya sing dikabrok kok sing nyelek malah sing dadi. Cek bener yo ngene. Nyai kleru. Bul. Dadi gawene bul. Sing dadi digawene Ceritane ditakoki. iki sing wae dadene malah dadi dhewe. Yo anu buk teko ana njajal njaluke apa? Teko ana njaluk apa? Diangkat trainer udah cecek mikir teko. Iso njaluk wifi. Lah tupane ndi to wijane? Tupane ndi? Iki rada bahaya gitu iki. Rada bahaya gitu iki. Tupane ndi? Untune kejeluk. Kejeluk bumi untune. Umumnya ini benakne diantem ning ngisor. Plak. Sing mau keprok iki pange ben dadi gak malah kowe bareng keprok terus dadi ora. Itu bre. Beda. Itu. Wis ngene mandare kebunnya dilanjut. Oh iya. Kok pripatan iki? Iya. Ya kripe gedang kriminal sak edang padha rata ayo Mas Bu. Ya titip rata wae. Waktune Ayo Ger. Alon-alon pokoke kelakon gremet-gremet watone selamat. Moga gurune kepange telepone malih, kepange telepone. Alon-alon Ger. Roko Saboyo. Putra. Bakul es bukan ngelebone kepange piro jare bocah. Ayo teman-teman mana? Roko Saboyo. Putra. Lo. Latala yo ngono Ger. Persiapan. Geremat watone selamat. Sesuk liwat sego sing anget Ger. Hei, latala. Maksudnya atrasi model piye? Ketoko ngarep iki mlebune. Nek takon guri aku kok ngarep dhewe to, Pak? Yo gak penak. Guri Mas. Kan guri. Wis kok ora ketok. Tapi pada umumnya penak mlebu teko mburi. Heeh iya. Kemburi lah ngono. Mlebu nek kemburi ana kok ngarep wis beda, Bu. Yo. Bal. Kancamu mbok icak-icak iki lho. Kok gak penak kate posisi. Iya. Ora penak. Ya mubeng. Ora penak kok golek sing penak sih. Ora penak pindah. Iya, gak penak pindah. Lah ora penak pindah. Wong tuwek kok mbok gemboki piro jane iki? Pok, lah wong tuwek kok mbok gemboki jane piye lho iki? Ya nek gak penake golek kon sing penak ngono kok ya. Oh terus ora mbok gasuk-gasukne. Oh bocah kok. Ayo. Ngono. Persiapan. 1 2 3. Kok gak bener nih piye to bocane? Nyapa to, Bul? Nyapa? Gak kuat. Iya maksudnya piye kok awakmu kudu gumoh lho. Kakan mangan lemper. Mbok campur dondong ning guri to. Wih, rasane kaya manisan ya.
tok. Persiapan. Aho. Lah, yang ngono. Ayo, tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Rogo Saboyo. Putra. Lo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jangkep tipe gong kok pas ya ngono. Iki atraksimu aerobik. Lah kok N1, N2. Lah kok Senajan aerobik ning tibone pas go. Pas deh. Oh ngono ya. Piye, Bul? Ya. Ayo, Ger. Rokok lagi. Sing hati-hati yang kira bisa bagus. Alon-alon pokoknya kelakon geremet watone selamat. Geremet watone selamat. Sesuk liwat sego sing anget ya. Ayo, persiapan. Oh, ayo batu mo, putaran batu mo. Hey. Iya, ayo Allah taala yang ono. Lo. Hati-hati Ger. Alon-alon Ger. Oke, ngenter Mas Heri nggih. Piye, Bu? Ki mengaku ya oleh mandat teko pantiane sing kene. Oh, oleh amanah. Heeh, piye? Kingko Mas Menjeng ditokne bareng danongan. Bu, terus? Ya terus iki yo tak sambut tak tokne Mas Menjeng. Oh, ngono. Heeh, ya wis iki awakmu ngetokne Mas Menjeng sik. Bintang tamu. Rogoe nek bintang tamu nih. Lho kene pabrike bintang tamu kok iso. Terima pamit buak opo? Ngono lho. Bocah kok iso. Lah dalah. Lah wong rasa apa-apane lho Rogo ki bul bintang tamu. Lah iya kok. Wis rasane kayak bintang tamu sapa-sapa. Kok iso jare uwak bareng iki lho. Ora payu ning diri ning jaba ya payu ngono lho. Rogo prei nek apa-apa kayange metu kabeh. Kandhani kok. Bintang tamu jenenge wong akeh. Jare golek dulur. Lah iya. Terima bakul jamu ya usum akeh. Omong tak tapi bukti enek. Iya. Wis ora usah perlu pamer-pamer. Cak sundul langit sapi tuwa gunung wilis. Ayo Mas Menjeng. Wis dinteni masyarakat Jitu Rapah. Cipu Rapah. Niki Adik Olip ditunggu bapake sebelah panggung, di belakang panggung Adik Olip. Ditunggu bapaknya Adik Olip. Belakang panggung. Ayo Menjeng.
Ayo Mas Menjeng. Ih, jan railok. Oh iya. Isine apa kok? Yen apa-apa pembukane guyu tok. Ngomongin tak batin to, Bu. Ngono. Ilmu kebatinan lho, Bu. Oh ngono to. Gak sak baene temu ngono cekek. Ora iki. Apa railok metu kok ngeluncuk. Kok koyo railok ngelinting. Trung-trung Ibu. Gamelane kok mesti ngono nyambut. Lah sampean njaluk gamelan sing piye Mas Menjeng? Piye? Serampak apa langsung gulung? Ya liyane kuwi nek kok bangga. Heeh, ayo Mas. Sing liyane mbuh apa kono? Dangdut, Ya gak. reggae. Oh tak Sali wasalim dah bangga kuwi ya. Lah yo ora ilok. Ganti to rada Ya Pakmu balik mlebune apa piye? ora sedeng mlebu. Ya mlebu Mas Menteri Pak Esan ngono lho. Kuwi disepoti cacah rada apik. Teko kono. Oh ono. Entuk wis. Ya Teko oleh. telu. Lho sami rasane akeh. Oke. Heeh. Ayo. Piye sita mlebu apa gak? Ayo. Akang ra niat. Wis ndang metu. Lho, Buti akang ra niat. Membenci orang itu sarang dosa. Ya salam. Orang itu sarang dosa. Ya Habibi. Orang itu sarang dosa. Fitnah orang itu sarang dosa. Ya salam. Dosa, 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 dosa. Habibi. Ah, gejala Mas. Ora aku lah ngomong lah, aku main gejala. Kok mesti sing angel-angel. Ya wis manut aku. Oke. Ah, balen maneh le. Ini. Ayo Mas Hen. Buti, hen potong 50. Ya ora tak terus yo ngono. Ana Bu. Menjeng kata-kata. Wis langsung ae Mas Menjeng ya. Kata-katanya sampean dintane karo masyarakat jipur apa? Yang diweni opo kesan karo kata-katanya piye Mas Menjeng? Monggo. Ah. Apa? Kok sate kobol nih. Ayo Mas Menjeng. Diucapke uluk salam dhisik. Agem masyarakat jipur apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mas. Waalaikumsalam. Terima kasih yang sudah hadir siang hari ini di Desa Jipurapah, Pelandaan Jombang. Nggih. Nek lo lali ning dhuwur dhewe ki ya enak. Rapuh Apa jipur apa? Jipurapah. Patate pitek. Heeh. Oh ya aja itu maju. Ayo. Terus Heeh. penuh dengan kondisi iki. Heeh. Oh waduh maine. Dalane iso ngene-ngene buke. Iyan kajate nyadranan kanggo desa. Engko sapa ngerti bar ngonekno raga kene rezekine masyarakat Jipurapah lancar rezekine Allahumma. Amin. Ya muga-muga sing hadir sore hari ini mulai kau kene kau diparingi rezeki, Allahumma. dimudahkan segala hal dan Malapetaka. taneh. Dijauhkan dari malapetaka. Malapetaka. Penyakit mamange piye-piye ora enek mlebu ning desa Jipurapah. Mamange sing ibu-ibu bapake sakit apa ae bakal mari nak wis nanggap raga. Tapi ping 3 ngono lho syaratnya. Wis setuju Bu nggih? Oke, setuju Pak Lurah. Masyarakatnya jalur ragane. Heeh, Sok ben le telung sasingkat. oh, telung sasingkat. Heeh. Lah seminggu pisan nanggap rogo duit kematean wis iki bayare.
iya gak ya susah kuwi kok. Heeh, ditagih nanti-nanti. Heeh, didongakne sing piye Mas Menjeng kagem masyarakat mriki. Kajate bersih desa. Nggih. Jenenge wis bersih dusun dadi ngresiki dusune. Ben resik, ben gak enek sengkala. Lah dalah sing dhisik duwe ngung karo sapa wae iso bakale wawuh maneh. Sing tukar padu barang uga iso akur maneh. Heeh. Iki kata-katane sing enak kanggo masyarakat kene apa Mas Menjeng? Heeh, piye? Info lah. Enak-enakan gak cair. Tenang. Heeh. Wes ayo ndang satset Ngono ae. Heeh, Pak Adil iki ndang saset ngono ae. Heeh. Nggih santawis ngoten mawon Ibu nggih. Niki waktune nggih sampun cekak kanca-kancane sak renteng kula teng wingking tasik kathah mengke. Kripik gedang kripik telo sithik ben matone padha rata. Mbok bilih kula sak rombongan niki wonten lepate dhateng panjenengan kula ngucapaken ngapura sak kata-katahipun. Ngono Mas. Ayo Pak Ad, sikap. Ingkang wonten ngajeng pinarake mawon. Nggih, menonton ingkang wonten ngajeng pinarake mawon.